Ketua GP3A Belawang 1 saha Belawang 2 ingkang kinurmatan dumateng Mas Bapak Koordinator Lapangan Daerah Irigasi Pijen Kamijoro Pendowo Belawang linangkung dumateng Bapak Sohibu tenaga ahli PAI. Langkung rumiyin monggo kita tansah ngunjukaken rasa syukur dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring kenikmatan saha kasarasan wonten sehingga wonten ing dalu punika saha wonten ing siang punika kita saged kempal wonten aula Kalurahan Palbang menika kanthi sihat walafiat boten enten satunggal punapa. Monggo kanikmatan ingkang agung punika kita syukuri kanthi wasan alhamdulillah kula dherekaken. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalawat saha salam tansah kunjukna dumateng junjungan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita syafaatipun kawit donya dumugi akhirat samangke. Para lenggah sedaya ingkang kinurmatan, wonten mriki kula ingkang kabiji nderekaken adicara wonten ing siang punika badhe maosaken rantaming adicara ingkang badhe kalampahan wonten ing siang punika. Acara ingkang sepisan menika pambuka kalajengaken acara ingkang angka kalih inggih menika sambutan saking Bapak Lurah Kalurahan Palbapang. Acara ingkang ketiga inggih menika sambutan saking anggota Komisi Irigasi DIY dari unsur P3A wonten wilayah Pendowo, Blawong saha Pijenan. Acara ingkang angka sekawan inggih menika sambutan saking Sekretariat Komisi Irigasi DIY. Acara ingkang angka gangsal inggih menika testimoni tata tanam serempak dan informasi iklim di DIY. Acara ingkang angka 6 inggih menika tanya jawab. Acara ingkang angka 7 inggih menika penjaringan aspirasi lan acara ingkang angka 8 inggih menika panutup. Kangge cekating ing wedal monggo pepanggihan wonten ing siang punika kita awiti kanthi wasan basmalah kula dherekaken. Bismillahirrahmanirrahim. Matur nuwun ante adicara ingkang angka kalih menika sambutan saking Bapak Lurah Kalurahan Palbapang dumateng Bapak Haji Sukirman Sarjana Hukum kula sembahken sak cakepipun sumangga. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala washabihi ajmain. Amma ba'd. Selamat pagi dan salam sejahtera untuk kita sekalian. Ingkang kinurmatan panjenenganipun Bapak Kepala Bidang Sumber Daya Air dan Drainase Dinas PUP SDM DIY. Ingkang ugi kinurmatan panjenenganipun Bapak Kepala Dinas Pekerjaan Umum, Perumahan dan Kawasan Pemukiman Kabupaten Bantul. Ugi ingkang kinurmatan panjenenganipun Bapak Kepala Dinas Pertanian dan Kehutanan Kabupaten Bantul. Lan ingkang kinurmatan ugi Bapak Babin Kamtibmas Kelurahan Palbapang. Ugi ingkang sangat kula hormati panjenengan Bapak Poniran selaku anggota Komisi Irigasi DIY. Ingkang kula hormati Bapak Ketua IP3A Pijenan Pendowo 1, Pendowo Blawong, Pijenan Hulu, Pijenan Kanan, Pijenan Kiri, Pendowo 1, Pendowo 2, Pendowo 3. Lan ugi ingkang kula hormati Bapak Ketua Blawong 1, ugi Bapak Ketua GP3A Blawong kalih, lan Bapak Koordinator Lapangan Sae Irigasi Pijenan Kamijoro, Pendowo lan Blawong. Saha Bapak Ibu sedaya ingkang kinurmatan wonten ing njang menika kasinggihan monggo boten kendhatipun kula pansami ngaturaken puji syukur dhateng ngarsatan Allah Subhanahu wa taala awit paringipun Syekh kanugrahan kawilujengan ingkang tansah kajiwa kajaratan panjenengan sami dalasan kula. Shalawat salam mugi tansah kunjuk katur dhateng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para bapak, para ibu ingkang sepisan wonten mriki kula atasanipun pemerintah Kalurahan Palbapang ngaturaken
secara kelembagaan menawa dene pribadi menika tasih wulan Syawal nggih Bapak Ibu. Ngaturaken taqabbalallahu minkum, ngaturaken sedaya kalepatan kula lahir batos. Nyuwun agung pangapunten dhateng sedaya para bapak ingkang rawuh wonten ing enjang siang menika. Ingkang kali ngaturaken agung panuwun dene wonten ing Kaluaran Palabang wonten ing aula mriki kangge ajanging pepanggihan wontenipun penjaringan aspirasi Komisi Irigasi Daerah Istimewa Yogyakarta ingkang sampun kados adat sabenipun ngaten Pak Puniran nggih kangge pelaksanaan utawi penyelenggaraan wontenipun jaring aspirasi menika. Kani menika saestu mugi-mugi acara wonten ing enjang siang menika saged lumampah kanthi sae lan kanthi manggihaken sedaya pemanggih utawi hasil aspirasi ingkang langkung sae ing babagan pembangunan irigasi wonten ing Daerah Istimewa Yogyakarta utawi wonten Kabupaten Bantul khususipun. Para Bapak Ibu mbok menawi ingkang saged lotaraken saya papan saha sedaya fasilitasipun kirang meranani kula nyuwun agung pangapunten. Lan salajengipun saestu monggo ing babagan irigasi estu merupakan suatu kebutuhan pokok dan vital wontenipun kagem kesejahteraan petani utaminipun kangge menapa kebetahan pertanian wonten ing wilayah kita menika. Mila kanthi mekaten pembangunan ingkang perlu dipun bangun wonten ing babagan irigasi mila sampun sak mesinipun dipun tindakaken kanthi secara kontinu lan berkelanjutan. Mengingat kebutuhan air itu wonten setunggalipun ahli memprediksikan kalau 2070 nanti kita itu kekurangan air ngaten Pak. Lah mumpung dereng kekurangan air monggo mila mangke anggenipun mengelola kados pundi saestanipun demi kesejahteraan petani. Nah, Bapak Ibu ingkang hormati kepareng atur kamuningan bilih Palbapang pikantuk ugi napa P3 TGAI nggih menika kita taruh di belakang PU Pak. Menika PU Ngulon Ngetan lan mengidul lan bisa ke wilayah kidul Bulak selatan itu. Menika alhamdulillah sampun selesai Pak. Alhamdulillah menika progresipun sae lan menika sampun mbok menawi sampun jadi laporan untuk ke pusat nggih. Nah. Bapak Ibu ingkang kula hormati, kula kinten mekaten kirang wicaksana yen kula matur kathah sumangga kula nderekaken dhateng para bapak ingkang rawuh wonten saat menika wontenipun penjaringan aspirasi irigasi wonten ing Daerah Istimewa Yogyakarta lan wonten Kabupaten Bantul khususipun. Kathah kelepatan atur kula nyuwun agung pangapunten kula pungkasi bila hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula kunduraken dhateng pembawa acara matur nuwun. Nggih kula aturaken agung panuwun dumateng Bapak Haji Sukirman Sarjana Hukum ingkang sampun paring atur pambagyo ampakili saking Kaluran Palbapang. Para lenggah sedaya ingkang kinurmatan adhikara ingkang angka 3 inggih menika sambutan saking anggota Komisi Irigasi Daerah Istimewa Yogyakarta saking unsur P3A wilayah Bantul Selatan dumateng Bapak Poniran kula sembahken sak cekapipun. Sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Salam sejahtera bagi kita semua. Dumateng sanipun sesepuh ini sepuh ingkang tunggal bekten. Dumateng sanipun
Kepala Bidang Sumber Daya Air dan Drainase Dinas PUPI SDM DIY ingkang kula hormati, dumateng wasanipun Kepala Dinas Pekerjaan Umum, Perumahan dan Kawasan Pemukiman Kabupaten Bantul yang kami hormati, dumateng wasanipun Kepala Dinas Pertanian dan Kehutanan Kabupaten Bantul ingkang kula hormati, dumateng ngarsanipun panjenenganipun Lurah Kalurahan Palbabang ingkang kula hormati, dumateng panjenenganipun Babin Kamtipmas Kalurahan Palbabang ingkang kula hormati, dumateng wasanipun Ketua IP3A Pijenan Kamijoro Pendowo Blawong ingkang kula hormati, dumateng ngarsanipun Ketua GP3A Pijenan Hulu, Pijenan Kanan, Pijenan Kiri, Pendowo Setunggal, Pendowo Kalih, Pendowo Tiga, Blawong Setunggal lan Blawong Kalih ingkang kula hormati, dumateng ngarsanipun Sedoro Rencang Koordinator Lapangan Daerah Irigasi Pijenan Kamijoro Pendowo Blawong ingkang kula hormati, monggo kita tansah boten supen ngaturaken raos puja kelawan sukita dumateng Sutra Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring mapinten-pinten imah rahmah saha inayahipun sehingga wonten kalodhangan wekdal enjang punika kita panjenengan tasih saged makempal manunggal wonten aula Kalurahan Palbabang ing mriki ingkang sak perlu ngawontenaken pepanggihan penjaringan aspirasi Komisi Irigasi Daerah Istimewa Yogyakarta lan lampah kula panjenengan tasih pinangangan kaharajan saha kalujengan ing sayanipun Allahumma amin. Salawat sarta salam mugi kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita wantu-wantu menggah sampun saking fitunu fil wal akhirah Allahumma amin. Bapak-bapak, ibu-ibu yang kula hormati, kepareng kula matur, mbok pilih anggon kula matur ing sak mangke saking purwa madya lan usana saestu kathah pinanggih lepat saestu kawula nyuwun umrih agung samudra ing pangsami. Nyuwun pangapunten wonten ing enjang punika ingkang punika purwakanipun atur gegandhengan menika tesih wonten Walan Riyadi kawula ugi ngaturaken sugeng riyadi minal aidin wal faidin mbok bilih sadangunipun kila tan panjenengan sedaya sesrawungan kathah tindak tanduk kathah kekilafan ingkang boten nujrupana dumateng panjenenganipun bapak-bapak sedaya saha ibu-ibu saestu kawula nyuwun umrih Syekh Agung samudra ing pangsami lan ugi awet semanten menika pangapunten saking panjenenganipun bapak saha ibu-ibu sanget kala antu-antu amrih kagem kamlin sakmangkipun. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang hormati, sidang Komisi Irigasi tanggal 12 Mei tahun 2021 ingkang dipunlaksanaken kanthi meeting Zoom utawi virtual wonten mriku ngangkat utawi ngrembak perkawis rencana tata tanam utawi RTT mbok pilih wonten ing mriku awit wonten masalah-masalah ingkang jalari anggenipun kita badhe ngrembak babagan masalah tata tanam. Perkawis ingkang setunggal nggih pola tanam yang diterapkan kebanyakan daripada petani kebanyakan melakukan pola tanam padi-padi pantun atau padi-padi-padi sehingga dalam pelaksanaannya saat itu kurang sangat mendukung ataupun sangat malah justru mengurangi hasil produktivitas daripada usaha tani yang kita jalankan. Selain itu kekompakan dalam bertanam ataupun tanam serempak itu masih kurang dirasakan di kawasan setiap wilayah daerah irigasi manapun. Untuk yang selanjutnya, banyaknya wilayah-wilayah tertentu yang struktur tanahnya itu tanah lincat ataupun tanah lempung, sehingga dalam pelaksanaan program pola tanam yang diterapkan itu adalah padi-padi-padi.
bukannya tanah itu semakin baik, tapi justru tanah itu semakin buruk, sehingga produktivitas daripada hasil usaha taninya bukan naik, tapi malah menurun. Mengapa demikian? Saya bisa mengatakan kayak gini karena sewaktu di pertengahan bulan Ramadan kemarin, saya didatangi dari petugas dari statistik ataupun BPS yang mendata tentang kondisi pertanian dan produktivitas pertanian yang ada. Ternyata dari petugas tersebut malah justru mengeluhkan karena dia petugas juga seorang petani. Hasil yang dicapai dari yang bersangkutan dalam usaha taninya itu sangatlah memprihatinkan, karena dalam kurun hamparan 1 hektarnya itu cuma bisa mengeluarkan produktivitas 4–5 ton per hektarnya. Alangkah sangat memprihatinkan, padahal di lingkungan lain, di wilayah lain, kebanyakan rata-rata produktivitas hasil pertanian tanaman padi itu adalah kurang lebihnya antara 6–7 hektar, 7 ton per hektar. Itu kebanyakan yang berada di wilayah Bantul. Untuk itu, dengan kondisi yang demikian, secara otomatis keprihatinan kita untuk memperbaiki pola tanam yang ada harus kita jalankan. Karena apa? Demi menyelamatkan ketahanan pangan yang ada di daerah istimewa Yogyakarta, khususnya di wilayah Kabupaten Bantul. Dengan seperti ini, dari Dinas Pertanian Tanaman Pangan sangat merespon dan sangat mendukung, apalagi dari BPTP yang merupakan dari nantinya itu untuk pengendalian ketahanan pangan. Di sana juga sangat mendukung upaya yang harus kita jalankan untuk memperbaiki kondisi pertanian yang ada pada saat ini. Oleh karena itu, sangat perlu kita perhatikan aspek yang sangat mendukung ataupun berpengaruh dalam kita berusaha tani, yang antara lain kemarin disebutkan dalam sidang Komisi Irigasi, yang terutama adalah satu aspek irigasi. Irigasi merupakan faktor penentu dari keberhasilan suatu usaha tani, tapi melimpahnya air di irigasi itu bukan suatu keberhasilan ataupun kesuksesan daripada irigasi. Makanya kita di irigasi, di setiap DI harus tahu untuk memanfaatkan ataupun mengolah sistem tata guna air yang ada, sehingga nantinya bisa kita untuk dimanfaatkan dari petani. Apa kegunaan pertanian air dengan debit yang ada, sehingga dapat mencukupi kebutuhan air untuk usaha taninya. Dengan harapan nantinya dengan pengelolaan sistem yang bagus di wilayah Bantul, itu nanti banyak sebagai sentra-sentra produktivitas pertanian. Sebagai contoh, yang saat ini telah menjadi kegembiraan di wilayah Bambang Lipuro. Bambang Lipuro merupakan sentra jagung di Kabupaten Bantul. Setelah nanti kita laksanakan, semoga di wilayah lain terjadi sentra padi, misalnya di Kecamatan Jetis, di Kecamatan Bantul, di Kecamatan Pandak dan sebagainya, sehingga produktivitas akan pertanian bisa kita capai, ketahanan pangan dapat kita pertahankan demi untuk mengampu pangan yang ada di bumi Nusantara kita tercinta. Aspek yang kedua yaitu aspek tanah. Tanah yang kita harus, sebenarnya tanah itu perlu istirahat, perlu kita keringkan untuk memutus mata rantai hama, tapi kenyataan yang saat ini kita jalani dari berbagai macam petani, padi, sehingga proses pengeringan tanah tidak jalan. Padahal struktur tanah sangat berpengaruh demi kemajuan ataupun kesuksesan dalam usaha tani. Tanah lempung, tanah lincat,
yang sangat makan banyak air, tentu saja itu sangat berpengaruh jelek bagi dalam bidang pertanian. Karena apa? Selama tanah lempung ataupun lincah memperbolehkan pola tanam padi, tentu saja nantinya tanah menjadi boyor atau asem-asemen, sehingga dalam usaha tani setiap tanam mesti mengalami proses tanaman kerdil. Bukannya produktivitas yang tinggi yang kita dapat, tapi operasional kita yang kita dapat dengan produktivitas yang rendah. Makanya mari kita benahi sistem yang ada di wilayah kita masing-masing, terutama di wilayah Blawong, Pendowo, Picinan, demi untuk mensukseskan ketahanan pangan yang ada di daerah kita tercinta ini. Aspek yang ketiga yaitu iklim. Iklim memang sangat berpengaruh. Suatu contoh seperti badai cempaka kemarin, banyak terjadi persawahan-persawahan kita yang gagal panen, banyak yang terendam air sehingga yang belum panen menjadi rusak. Itu merupakan faktor yang sangat berpengaruh dalam kesuksesan dalam usaha tani. Angin demikian juga, tatkala padi baru merkata, banyak iklim yang sekarang itu adalah iklim yang kurang sangat mendukung bagi kita, iklim ekstrim, sehingga padi yang sebenarnya baru merkata pandangan kita bagus menjadi roboh, tentu saja produktivitasnya menjadi turun dengan secara drastis. Untuk itu marilah 3 aspek yang sangat berpengaruh dalam budidaya usaha tani, yaitu irigasi, tanah, dan iklim, itu perlu kita cermati demi kesuksesan dalam kita bertani. Bapak-bapak, ibu-ibu yang kami muliakan, mensikapi hal tersebut di daerah irigasi Blawong, pada akhir-akhir ini telah dilaksanakan untuk melaksanakan SK Gubernur nomor 233 tahun 2020 tentang rencana tata tanam. Hal ini diangkat karena dari masing-masing ketua unit, ketua GP, baik 1 dan 2 ataupun IP, sepakat dalam koordinasi untuk melakukan tanam serempak. Kesepakatan ini diambil dari berbagai langkah, yaitu koordinasi GP3A melakukan koordinasi selama 2 kali, IP3A melaksanakan koordinasi selama 2 kali, sehingga tercipta ataupun terlahir kesepakatan untuk melakukan tanam serempak dengan cara melakukan pematian total. Karena dengan cara pematian total secara otomatis, irigasi yang seharusnya menjadi topangan ataupun faktor utama dalam berusaha di pertanian, kalau airnya dimatikan tentu saja dapat kita kendalikan. Tetapi petani sekarang maunya kalau ada air, aku yakin tetap akan menanam padi. Makanya dengan adanya sistem yang ada, marilah kita kelola manajemen yang ada, sistem irigasi yang ada, kita kelola demi kemajuan di daerah irigasi kita masing-masing. Langkah-langkah yang dilakukan dalam pematian yaitu pematian total di daerah irigasi Blawong telah dilaksanakan tanggal 1 Juni dan besok akan berakhir pada tanggal 30 Juli 2021. Hal ini untuk mengendalikan supaya kita dari masing-masing petani, masing-masing kelompok ataupun P3A bisa untuk melaksanakan tanam serempak. Yang kedua, berupaya untuk tanam serempak, sehingga dengan demikian nantinya yakin dengan adanya pematian pasti bisa terlaksanakan dengan pematian secara serempak untuk tanamnya. Tapi dalam proses yang awal ini pada tahun 2021 tentu saja masih adanya perlu penyesuaian adaptasi
sehingga tingkat serempaknya belum bisa untuk dilihat secara signifikan. Untuk yang ketiga, merubah rencana tata tanam yang ada di DI Blawong. MT yang sebelumnya, MT 1 di DI Blawong jatuh di bulan November Desember, yang sebelumnya itu jatuh di bulan November Maret, ini diajukan menjadi Agustus November, itu MT 1-nya. Terus MT 2-nya Maret Juni itu menjadi Desember Maret. Yang awal tadi adalah November Maret, itu dirubah, ada perubahannya. Terus untuk MT 3-nya Juli Oktober menjadi April sampai dengan Juli. Terus terang untuk MT 3 adalah Polowijo dan Hortikultura. Sedangkan untuk MT 1 dan MT 2 padi dan tebu. Itu kesepakatan yang telah diambil dari kita kemarin koordinasi di wilayah daerah irigasi Blawong. Kiranya ini yang dapat saya sampaikan, ada kurang lebihnya mohon maaf. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita aturaken agung panuwun dumateng Bapak Poniran ingkang amegili saking anggota Komisi Irigasi Daerah Istimewa Yogyakarta unsur P3 wilayah Bantul Selatan. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang satu kinurmatan, ance adicara ingkang angka sekawan inggih menika sambutan saking Sekretariat Komisi Irigasi Daerah Istimewa Yogyakarta dumateng Mas Dian Purnama Devrantara ST kula jembaken sak cakepipun sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang kami hormati Bapak Kepala Bidang Sumber Daya Air dan Drainase Dinas PUPS DMDY atau yang mewakili. Yang kami hormati Bapak Kepala Seksi OP SDAD yang Dinas PUPSDM yang kami hormati. Yang kami hormati Bapak Kepala Dinas PUPKP Kabupaten Bantul atau yang mewakili. Yang kami hormati Bapak Kepala Dinas Pertanian dan Kehutanan Kabupaten Bantul atau yang mewakili. Yang kami hormati Bapak Lurah Palpapang. Yang kami hormati Bapak Babin Kamtibmas Kelurahan Palpapang. Yang kami hormati Bapak Poniran selaku anggota Komisi Irigasi DIY dari unsur P3A wilayah Bantul Selatan. Yang kami hormati Bapak narasumber Pak Yitno Diharjo. Yang kami hormati Bapak-bapak pengurus IP 3A dan GP 3A di wilayah Pijenan, Pendowo dan Blawong. Yang kami hormati Bapak-bapak atau mas-mas koordinator lapangan di daerah irigasi Pijenan, Pendowo, Blawong, dan juga yang kami hormati teman-teman sekretariat Komisi Irigasi DIY dan juga semua undangan yang tidak bisa kami sebutkan satu persatu. Terima kasih, saya memohonkan pamit kepada Bapak Kepala Sekretariat Komisi Irigasi DIY yang juga selaku Kepala Bidang SDAD tidak bisa hadir di pagi ini membersamai bapak-bapak semua karena ada keperluan lain yang lebih mendesak. Beliau menunjuk kami untuk mewakili dalam sambutan pada acara hari ini. Perlu kami informasikan bahwa pagi ini adalah acara rutin penjaring aspirasi dalam rangka fasilitasi kepada anggota Komer di unsur non pemerintah untuk menampung usulan-usulan dari wilayahnya yang nantinya bisa menjadi bahan untuk diangkat dalam sidang Komisi Irigasi DIY. Perlu Bapak ketahui bahwa di provinsi terbentuk
Komisi Irigasi tingkat provinsi atau DIY, di mana anggotanya adalah dari unsur pemerintah dan non pemerintah, di mana pagi hari ini dihadiri dua wakil Komisi Irigasi non pemerintah, yaitu Bapak Poniran dan Bapak Poniran dan Bapak Yetno Diraja, di mana Bapak Yetno Diraja ini nanti sebagai narasumber dan juga beliau selaku anggota Komisi Irigasi dari unsur P3 untuk wilayah Kulon Progo, khususnya daerah irigasi Sapon. Hari ini atau pagi ini kami dari sekretariat mencoba untuk mengangkat tema terkait dengan pola tanam, dengan rencana tata tanam, khususnya tata tanam serempak, di mana ini nanti menjadi dukungan bagi kami dalam rangka penyusunan SK tata tanam dan juga dukungan kami terhadap pelaksanaan SK tata tanam yang sudah disahkan oleh Gubernur. Jadi kami dari Sekretariat Komisi Irigasi sangat mendukung sekali dan juga ikut menggerakkan dalam proses tata tanam serempak, khususnya di Bantul Selatan dan di 41 daerah irigasi yang menjadi kewenangan provinsi pada umumnya. Kami juga mohon maaf selaku penyelenggara, di mana di dalam undangan tahun-tahun sebelumnya yang kami bisa menghadirkan lebih dari 20 undangan, di mana hari ini kita tidak bisa mengundang maksimal karena memang kami terikat oleh protokol kesehatan dan kondisi yang masih dalam suasana pandemi, sehingga kami dibatasi, terpaksa kami harus mengundang dengan batasan maksimal kurang lebih 20 orang undangan. Mohon disampaikan maaf kami kepada rekan-rekan atau teman-teman pengurus baik IP3A maupun GP3A dan juga unit P3A, di mana yang mungkin biasanya diundang pada pagi ini tidak bisa terundang. Bukan berarti kami ingin memilah-milah atau memilih-milih siapa yang diundang, karena memang kami harus mau tidak mau kita harus membatasi undangan yang ada. Dan juga kepada teman-teman petugas OP sampaikan juga maaf, kami tidak bisa mengundang seluruhnya petugas OP yang ada di wilayah Bantul Selatan, baik di DI Pendowo, Blawong maupun Bijenan. Kemudian kegiatan pagi ini juga perlu kami informasikan juga sebagai dukungan untuk menghadapi kegiatan di bulan Juli nanti, yaitu sidang Komisi Irigasi, di mana nanti akan dibahas usulan-usulan dari bapak-bapak P3A yang kemudian diangkat ke rapat GP3A dan juga diangkat ke rapat IP3A, yang nantinya ini menjadi usulan rencana tata tanam yang kemudian nanti akan disahkan menjadi SK tata tanam. Kami mohon dari sekretariat bagi bapak-bapak P3A yang mungkin masih belum memberikan usulan untuk segera memberikan arahan kepada bapak-bapak P3A di bawahnya untuk segera mengadakan rapat atau diskusi atau pembahasan usulan mengenai rencana tata tanam yang akan diusulkan untuk periode masa tanam 2021-2022, di mana nanti akan kami olah untuk menjadi bahan di sidang di bulan Juli nanti. Kemudian pagi ini nanti juga sesuai dengan tema besarnya, yaitu penjaring aspirasi, silahkan nanti dari bapak-bapak pengurus baik IP3A maupun GP3A yang tentunya sudah menjaring usulan dari tingkat P3A yang mungkin bisa disampaikan hari ini. Sekali lagi masih dalam kondisi protokol kesehatan yang juga tidak bisa memberikan waktu lebih banyak. Nanti seandainya dalam sesi penjaring aspirasi bapak-bapak ada yang sebagian tidak punya kesempatan untuk menyampaikan secara lisan di dalam pertemuan pagi ini, kami dari sekretariat sudah memberikan fasilitasi berupa blanko yang dilampirkan dalam undangan. Silakan nanti bisa ditulis di situ untuk dikumpulkan di administrasinya, di petugas adminnya nanti.
Mungkin itu yang bisa kami sampaikan. Sekali lagi kami mohon maaf atas segala keterbatasan yang ada. Mudah-mudahan kedepannya kondisi bisa berjalan dengan normal sehingga kami bisa mengadakan pertemuan-pertemuan seperti ini lagi dengan mengundang lebih banyak lagi, sehingga apa yang menjadi aspirasi dari bapak-bapak bisa kami akomodir. Dan juga monggo aspirasi yang sampai mungkin saat ini masih belum direalisasikan, monggo bisa diusulkan kembali. Tentunya kita sama-sama memaklumi bahwa semua aspirasi tetap kita salurkan, meskipun mungkin realisasinya tidak bisa secepat yang diharapkan oleh bapak-bapak semua. Tetapi kami dari Sekretariat tetap akan memberikan kesempatan kepada bapak-bapak pengurus GP maupun IP untuk terus memberikan usulan di wilayahnya masing-masing. Usulan nanti tidak hanya usulan fisik, bisa usulan non fisik, mungkin terkait dengan kelembagaannya bapak-bapak ibu-ibu dari pengurus GP maupun IP. Mungkin itu saja dari kami mewakili Sekretariat Komisi Irigasi DIY. Jika nanti ada informasi tambahan yang akan kami sampaikan, nanti kami sampaikan di sesi lain-lain. Itu saja dari kami, kurang lebihnya mohon maaf. Saya akhiri, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak-bapak para lenggah sedaya ingkang kinurmatan, ance adicara ingkang saknijipun inggih menika testimoni tata tanam serempak dan informasi iklim di DIY. Samangke kalajengaken tanya jawab. Wedal kula sumbaken dumateng Bapak Subarjo SD sak cekapipun. Sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi dan salam sejahtera kagem kita semuanya. Kepada Bapak Ibu semuanya, baik dari unsur pemerintah Kabupaten Bantul, saya saking DPUPKP Kabupaten Bantul, so pertahanan ingkang mewakili. Ugi bapak-bapak dari unsur Kalurahan Palbapang, matur suwun Pak Lurah, beserta perangkatlah jajaran di Kalurahan Palbapang. Kagem Pak Poniran selaku Wakil Komisi Irigasi ing Tlatah Bantul Selatan. Bapak-bapak pemuda dan pejuang keirigasian, saya bapak-bapak GP lan IP ing Blawong, Pijenan lan Pendowo, saestu dadi pepunden kita lan saestu kula hormati. Ugi dhateng rencang-rencang sedaya petugas OP lan sedaya kemawon sing boten kula sebat setunggalan setunggalipun sing saestu kawula hormati. Alhamdulillah di siang ini ing siang punika kita sami-sami saged tepanggihan, alhamdulillah pinaringan sehat. Sehat nggih Bapak Ibu? Wah, alhamdulillah. Sing penting awake dhewe sehat. Nek sehat niku paring ora ya ngunjuk-ngunjuk teh seger. Salajengipun kula le matur campur kemawon. Niki nembe jam 10:30. Awake dhewe niku oleh pertemuan ning terbatas karo dibatasi wektune. Dadi nek iso mengke sadurunge jam 12 pun dipurnani. Kula kadhapuk pinangka memandu pepanggihan ing siang punika, monggo samangke sedaya nunan utawi aspirasi panjenengan mliginipun terkait dengan keirigasian. Sing kalau diaturke Mas Jian pinangka pemirsa saking DIY, monggo pun sampaikan. Saya samangke pun aturaken nek mboten enten wektale mangke pun serat tenggen blangko. Tema sing diangkat pada pertemuan ini kurang lebih kita pun mengaturaken Mas Dian ugi Pak Poniran bahwa kita mengevaluasi, melihat kondisi hasil pertanian di DIY khususnya padi nggih. Urung tentu nggon sing murah banyu hasilnya akeh. Soalnya urung tentu sing banyune kurang hasilnya ra akeh, terutama padi nggih.
Nyun sewu nanti dari Dinas Pertanian mungkin bisa menyampaikan terkait hal itu. Setelah dievaluasi, dipelajari, kemudian lihat secara mata, ternyata pola tanam kita yang perlu kita perbaiki. Tadi diaturkan banyak oleh Pak Poniran bahwa kebanyakan di DIY itu padi. Kemudian boten serempak. Eneng sing agi tandur sandingi, eneng sing agi dangir. Malah sandingi meneh sing agi garap. Ning eneng sing sandinge panen dalam satu blok bulak. Ternyata dengan seperti itu omone ora iso lunga adoh, ora iso lang pindah-pindah. Kemudian ketika padi meneh eneng labuh gadu nyerondol ke bahasane, akhirnya kan hasilnya menurun, lemah ora leren, penyakit ora lunga dan sebagainya, banyune iso diatur. Nah, tema menika mengangkat kita akan merubah pola tanam. Nek iso ya padi palawija. Kemudian carane supaya serempak dalam blok atau bulak, ora ting jrembul. Sehingga ketika pas tandur bareng, panen bareng, gampang le ngatur. Baik dari sisi pertanian, kami dari sisi air gampang le bagi banyu. Insya Allah hasil akan lebih banyak ketika gunggung kepruk hasilnya. Tadi Pak Poniran pun mencontohkan dievaluasi hasil padi di wilayah kita, sekitar kita, Bantul, itu astana hanya 6-7 ton per hektar. Tapi kita nyontohke ketika di Kulon Progo Sapon. Nanti Pak Yitno kita aturi untuk bisa matur ngendikan di sini, nyeritake pengalaman sana bisa mencapai 10 bahkan sampai 12 ton per hektar. Mengke kajenge Pak Yitno ngendika cerita sebenarnya pengalaman di sana, walaupun mungkin ora iso persis. Nek sana itu mateni saluran itu 3 sasi, Pak. Mei, Juni, Juli niku kalian dipateni. Saluran dimatikan sehingga iso nanduri serempak, iso kompak, sehingga alhamdulillah hasil panennya. Makanya ini tema kita angkat akan merubah ke sana. Dicoba ten Blawong, kene wilayah Pak Poniran. Dicoba tahun ini mulai 1 Juni sampai 31 Juli, 2 sasi. Ini nyoba. Kemudian contoh lagi di daerah Minggir Moyudan. Sana itu kondang nek nggon lemah gemah ripah loh jinawi lemahe. Jeneng Minggir kalih Moyudan. Ning kasunyatan ten rika khusus Moyudan itu beberapa kelurahan nganti ora do ditanduri. Kokean banyu. Bukan kokean mergo kokean banyu, tapi ketika pola taname ora iso diserempake. Karena gini ku padi meneh. Kemudian ora bareng. Kados lumatur ana sing nandur, ana sing dangir, ana sing panen, ana sing garap dalam blok yang sama. Sehingga tikus ning kono ora iso lunga. Wereng ya ora iso lunga dan penyakit yang lain. Termasuk lemahnya mboten iso leren. Nganti saking jengkel mboten do ditanduri sebagian. Itu pun dicoba, disepakati mulai 1 Oktober sesuk tahun ini. Itu akan dimatikan sesasi saking Vanderwijk kagem supaya nanti pelaksanaan tanam itu bisa serempak. Yo mulai alot lah bicaranya warna-warna lah jeneng hal baru. Itu mulai alot, tapi akan dicoba. Makanya sekali lagi monggo nanti kita diskusi bareng sambil mendengarkan pengalaman dari Pak Yitno. Namun sebelumnya niki terkait dengan iklim. Niki pirang-pirang dino terang ning dilalai. Urung suwe niki mendung lan udan nggih, Pak. Nek cara nggen kula ning istilahe niki udan kiriman. Niku ngapa to? Nek bahasa ketika kita wong desa, kula iki dilalen desa, Pak. Gareng pung wis mulai muni.
pratandha wayah ketika mulai. Tapi ketika Gareng Pung isih muni kok eneng udan, ini udan kiriman. Lah nanti ketika udan itu akan hilang persis atau mengalami musim puncak kemarau, ketika bahasane udan keri dhewe nglarutke suket lamuran ngoten nggih Pak. Dan setelah itu akan terang sampai nanti musim hujan tiba. Makanya ini sebelum nanti Pak Yono bareng pangandikan ini akan diinformasikan terkait iklim yang ada di Yogyakarta, puncaknya ketika kapan, mulai ini udan kurang luwih kapan. Ning mboten saking BMKG sing ngaturke. Niki Mas Dian sing pun ngepek hasil sing BMKG sing diaturke dateng bapak-bapak sami. Monggo Mas Dian. Ya, matur nuwun, mohon izin saya kembali berbicara. Mohon salam. Ya, nanti akan saya sampaikan iklim. Ini saya tidak dalam posisi mewakili BMKG nggih. Saya hanya meneruskan informasi dari BMKG. Kemarin di daerah irigasi Sapon kita bisa mendatangkan langsung dari BMKG untuk hari ini. Sekali lagi mohon maaf seperti yang sampaikan di sambutan tadi bahwa karena ada keterbatasan sehingga kami tidak bisa menghadirkan langsung dari BMKB, tetapi kami sudah mohon izin untuk secara selintas saja menyampaikan info iklim yang sumber datanya kita ambil dari BMKG. Mohon izin saya tak berdiri saja nggih. Jadi nanti biar waktunya juga efisien, saya hanya sedikit saja tinggi oleh-oleh nggih Pak untuk bisa disampaikan ke anggotanya bahwa dilihat dari ini perkiraan awal musim kemarau bahwa sebenarnya untuk wilayah Bantul kalau di layar ini warnanya adalah ada di bulan Mei dasarian pertama. Dasarian itu adalah 10 harian ya. Jadi sebenarnya di bulan Mei dasarian pertama atau di tanggal 1 sampai tanggal 10 sebenarnya sudah mulai masuk musim kemarau. Meskipun mungkin saya nggak tahu apakah dari bulan Mei sudah ada hujan ya untuk wilayah Bantul Selatan. Dereng nggih Pak nggih. Tapi di daerah Sleman saya sempat mengalami sendiri itu hujan deras Pak, tapi hanya beberapa menit atau beberapa jam, nah, itu sudah turun. Tetapi musim kemarau menurut BMKG itu bukan berarti tidak ada hujan sama sekali. Yang dimaksud musim kemarau itu dalam 2 dasarian berturut-turut atau dari tanggal 1 sampai tanggal 20 itu curah hujannya hanya di kisaran di bawah 50 mili. Nah itu sudah dianggap sebagai musim kemarau. Sehingga di dalam analisa atau prediksi perakiraan musim kemarau dari BMKG itu sebenarnya bulan Mei kemarin sudah masuk di musim kemarau. Kemudian nah ini adalah puncaknya Pak. Puncak dari musim kemarau nanti di perakiraannya jatuh di bulan Agustus. Ini hampir merata di seluruh DIY, hampir semua. Kalau di sini kodenya adalah warna merah, merah itu puncaknya. Di dalam petanya ini semua terblok warna merah, sehingga hampir merata nanti perkiraannya puncak musim kemarau itu jatuh di bulan Agustus. Nah, monggo ini bisa menjadi pertimbangan untuk kemudian mengantisipasi kalau MT pertamanya di bulan Agustus. Nah, mungkin kalau yang tada hujan kemungkinan agak susah untuk mengantisipasi. Mungkin yang dari irigasi nanti bisa berusaha untuk kemudian suplesi untuk kemudian dipertimbangkan karena untuk persiapan di bulan Agustus. Ini adalah puncak musim kemarau di tahun ini atau di tahun 2021. Nah, kemudian kapan awal musim hujannya? Nah, kalau di dalam peta ini di wilayah Bantul ini bloknya adalah warna yang tengah ini atau yang Oktober dasarian ketiga. Nah, kemungkinan di perakiraan awal musim hujan untuk tahun ini nanti jatuh di bulan Oktober dasarian 3 atau di tanggal 21 Oktober tahun 2021. Nah, itu informasi saja, poin-poinnya seperti itu. Jadi kesimpulannya bahwa
bulan Mei yang kemarin sampai sekarang itu sebenarnya sudah masuk di musim kemarau berdasarkan data dari BMKG. Kemudian puncaknya itu besok ada di bulan Agustus, puncak musim kemarau. Kemudian setelah puncak tentunya menurun, awal musim hujan diperkirakan nanti ada di pertengahan Oktober atau Dasean 3 itu di tanggal sekitar 21 itu akan mulai awal musim hujan. Oke, mungkin itu saja selintas oleh-oleh yang mungkin bisa dibawa ke informasikan di teman-teman sesama pengurus baik di GP3A, IP3A maupun P3A, dan ini data kita ambil dari BMKG yang kemarin sempat presentasi di wilayah Sapon. Ya itu saja yang bisa sampaikan, kurang lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tadi saya matur bahwa kita ngaturi rawuh Pak Yetno, kemudian dari wilayah Kulon Progo, Komisi Irigasi wilayah Kulon Progo mliginipun DI Sapon, keterkaitan beliau akan menyampaikan pengalaman ketika Sapon DI Sapon sing ngoncori 1.800 hektar. Ngopo neng kono iso dadi pola tanam serempak, kemudian hasilnya malah justru lebih banyak. Banyune sidata hasilnya luwih akeh ning nganggo dipateni kaline utawi salurane. Iki monggo segera Pak Itna, sehat nggih Pak? Wah, niki ado-ado saking Kulon Progo. Niki bar panen melon. Monggo kagem wekdal kita terang Pak Yetno pangandikan pengalaman datang kita sami. Wekdal saja monggo kita teraken monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langkung rumiyin monggo sami muji syukur alhamdulillahirabbil alamin wonten ngersanipun Allah ing sampun paring rahmat hidayah, inayah, barokah saha maghfirah dhateng kita sedaya. Saengga wonten ing wekdal menika kita dipun paringi sehat saengga saged makempal wonten ing Balai Kalurahan Pal Bapang Bantul. Langkung rumiyin kula badhe nepangaken jalaran kula beda kabupaten, Pak. Nami kula Yetno Diarejo saking Kulon Progo. Leresipun RT 21 Sumberjo Jatirejo Lendah Kulon Progo. Menawi saking mriki ngilen leres rasa menggok-menggok mangke anggere wonten pom teng Kulon Brosot nika kula ming sak lor Kulon Pom. Mboten adoh saking Ratan Gedhe, antarane kira-kira ming 4 omah. Nggih. Wonten ing mriki kula dipun dawuhi kaliyan Pak Barjo supados ngedum dundum ning meng dundum pengalaman. Kula rencange Pak Puniran menika. Rencang dadi anggota komisi irigasi. Pak Puniran menika saking Bantul Selatan, kula saking daerah irigasi Sapon. Kula namung badhe ngedum pengalaman jalaran Sapon menika sakmenika sampun mangsanipun Palawija rame nanem melon, brambang kalian dele. Estunipun kawontenanipun menika rumiyin menika sami, Pak. Wonten kaliyan wonten mriki. Saderengipun taun 70 menika padi bero. Tahun 70 menika lajeng gandeng banyu melimpah nggih. Menika pari kaping 3. Padi, pari, pantun nggih. Menika lajeng wonten serangan wereng, Pak. Kula kinten pundi-pundi papan sami.
merata hampir se-Indonesia. Muncul serangan hama wereng, menika wonten ingkang gantos tanemanipun, wonten ingkang boten, lajeng wonten ingkang alon-alon ning ana sing cepet-cepet dadi le tandur ora bareng. Rumiyin tanemanipun menika pari ingkang boten tahan wereng, varietas yang tidak tahan terhadap wereng. Lajeng wonten pari IR, mulai muncul pari IR. Jane jenenge nika ora IR ning genepe menika IRRI, IRI, Institute Rice Research. Menika jane pari nasional, pari internasional menika sampun IRI. Sasampunipun menika teng Plencut Pak mboten bareng. Menika menapa kedadosanipun? Ama saya ngrembaka, saya kathah, saya pepak, macamipun saya kathah. Penyakit tanemanipun ugi saya kathah. Werni-werni sesakit taneman. Wonten sundep, wonten BRS, lajeng busuk akaripun kelampan menika, mongko menika wonten ing pari arang-arang. Ning parine menika tandurane menika berkembang suwi. Lajeng wonten ama nggih tikus. Lajeng werengipun ya saya ndadi senajan to wis PUTW varietas unggul tahan wereng mawi IR menika tesih keserang. Ngantos dangu-dangu menika sambat petani. Rugi terus anggenipun tanem, anggenipun tetanen. Lajeng wonten ing mriku tuwuh. Tuwuh iki apike digawe pari-pari terus digaringke. Digaringke. Ning nek mung garing anggur menika kok eman-eman. Lajeng wonten ingkang pun tanemi dangsul dal garing, wonten ingkang bero nggih kathah. Menika wanipun ya ora gelem digaringke menika, maune tetep arep nandur pari terus. Ning kita peksa mulai 1 Mei tutup. Lakon menika dipun tutup kita paksakan. Ternyata sasampunipun kula peksa ya. Menika suwe-suwe kok ya ndur terbiasa ya. Dipaksa karena terpaksa kemudian terbiasa. Terbiasa sakmenika wis kulino nggarap lahan kering. Lajeng wonten ing Wekdal kering menika sanes wonten ingkang nanem dangsul, jagung, werni-werni. Wonten ingkang nanem sayuran kados dene sak menika. Wonten ing MT ketiga sak menika menawi kula MT ketiga. Menika mangsanipun palawija. Lajeng sasampunipun sareng nyatanipun tanduripun pantun. Sasampun menapa siti menika garing so tanaman sisa-sisa tanaman padi yang kemarin menika sampun telas, sampun resik, menika musim tanam berikutnya padi menika sae sanget, Pak. Tandure cebleke terus cepet urip. Cepet urip. Produksinipun nggih kathah cukup tinggi. Rumiyin sampai 9 sampai 10 ton. Menika wiwit riyen wong nate juara lomba produksi padi menika nate juara setunggal wonten DIY.
nalika Dinas Pertanian niku wonten Sagan rumiyin kula kemutan nggih. Lajeng wonten ing mriku sakmenika menapa nek dipindah Pak, dilih. Saiki pari meneh ping 3 mboten sami purun. Dalan wis main duit garap lan kering. Lajeng ama lan sesakit taneman pantun menika saged terputus. Saged terputus taneman pantun. Leng nggunakake racun pestisida menika saged dipun kirangi. Nek mbiyen menika dipun jadwal, Pak. Dijadwal 3, 5, 7. Tandur ceblek umur 3 minggu kudu disemprot, umur 5 minggu disemprot, umur 7 minggu disemprot. Mawi racun. Sak menika sampun mboten. Nah, lajeng pemupukanipun nggih kirang. Jalaran nek pari, pemupukan akan semakin tahun akan cenderung meningkat. Nek ora dirabuk akeh, ora lemu. Lajeng ingkang kaping kalih kala wau penggunaan pestisida tinggi. Menika kelemahanipun penggunaan pestisida tinggi. Menika sanesipun mejahi musuh-musuh alami. Upamane temangga kinjeng sami pejah. Mongko menika mangani kodhok mati. Iwak welut mati. Cacing penggembur tanah mati. Resik. Nah, mongko menika ngewangi awake dhewe, ngewangi petani menika janipun. Ula ya do mati. Tikus merajalela. Mula ora mokal Pak Poniran kena leptospira. Ah nika sing gawa tikus Pak, saking uyuh tikus. Bakterine jenenge leptospira. Lungono tambane untung Pak Poniran mari Mas. Alhamdulillah Pak. Derek remen. Ya menika contonipun. Lajeng keuntunganipun sak menika. Nek pari-pari palawija menika sepisan memutus siklus hama dan penyakit. Ama ya iso terputus sikluse, jalaran wonten mriku mboten tidak tersedia makanan untuk hama. Dia akan lupute ora berkembang ya lunga. Tikus lunga. Ngluruk nang ngendi sing ana pangan. Tikus menika anggenipun sesaba. Menika nek ming adohe 3 kilo 4 kilo dinyangi, Pak. Biasa napa malih cedhak kali. Nggih, cedhak kali. Cedhak kali niku mangke mengeli ngentokke irunge. Ngeli tekan nggone. Mongko nglangi ya pinter. Teng mriku menika. Menika tikus. Mongko perkembanganipun nek tikus menika wah ngedapi-dapi Pak. Giris. Satu pasang tikus lanang siji wedok siji. Menika dalam 1 tahun hampir menjadi 300 ekor. Menika namung ditang nek manak 8 lanang 4 wedoke ya 4. Niku per bulan dheke manak. Anake umur mangke umur 1 bulan wis kawin manak malih. Pun per bulan manak. Mula saged menika ngantos 300-an tikus namung sepasang tikus menika. Menika kados menapa? Seranganipun, akibatipun. Nah, lajeng pedal. Lajeng penyakit tanaman pantun. Janipun penyakit tanaman menika sedaya menika berkembangnya wonten ing siti.
wonten lemah mbuh kuwi lala penyakit pari, brambang, lombok, terong, wit gedhang. Menika wonten siti janipun. Tanah yang pH-nya rendah menika penyakit mudah berkembang. Mongko nek dibanyoni terus otomatis pH-nipun rendah. pH menika nek cara wonge tensi. Tensine dhuwur nek wong menika nggih. Nek kula niku tensi dhuwur ya lelara menika ya do teka. Tensi rendah menika lelara ya gampang teka. Menika nek cara wonge tensi nggih menapa pH tanah nggih ngaten. Nah, menika mila kudu dikeringkan. Apa meneh lemahe lincat gromosol, Pak. Jenis tanah gromosol menika watakipun duwe watak nek cara wonge util, Pak. Kena banyu ya luwih nyimpen menika kuat. Ora gampang ngeculke, ora dipepe ya angel garing, suwele garing. Ning nek mengikat pupuk menika ya kuat. Sulit melepas hara tanah. Menika watake lemah ireng. Nek gebanyon terus mula dadi boyor. Nggen kula riyen sak menten, Pak. Jerone paluan sementen. Ya wae. Soale nggen kula ya lemah ireng, lincap, gromosol. Benten kan lemah pasir. Lemah pasir menika kados mriki menika lemah pasir watake boros, Pak. Dibanyoni ya pira-pira entek. Dirabuk ya nek ora akeh ora lemu. Mila kudu nggunakake pupuk organik kudu akeh. Nah, menika. Lajeng keuntungan sanesipun nggih menika perawatan jaringanipun menika wonten wekdal. Mbuh kuwi nggo angkat walet, mbuh kuwi tambal-tambal, mbuh kuwi rehab kecil maupun besar. Menika wonten wedal 3 bulan, sak umur tanduran deli. Teng kaping sekawan keuntungannya. Rata-rata petani menika ya kaya kula tuwa umure. Nek kula ngoten jeneng urung genep untune kok. Umure mesti do wis sepuh-sepuh. Angel cah nom-nom kon dadi petani. Kula kinten ngalih-ngalih padha angur lunga ning kutha. Nah, resik awake, keren, ora kangelan dan wis mesti entuk melek. Nek petani niku lha njagake 3 sasi agek panen, agek ndek dhuwit. Niki. Sakniki niku buktine kulon praga, Pak. Daerah irigasi apun. Menika petani nom-nom, Pak. Petani nom-nom. Nggih panjenengan presa daerah Bantul mriki. Nek ana petani melon teng mriki, menika mang takoni wong endi, Pak? Dalem omahe ngendi? Kulon praga mesti daerah Panjatan, Galur, Rendah. Petani ini nom-nom. Bukti malih menika. Lahan pantai sing maune bero ratusan hektar. Sak menika ijo. Sampun pun garap sedaya. Ngantos kekirangan lahan kering dumugi mriki Bantul, Mengilen Purworejo bahkan Kebumen Timur. Dumugi mrika. Sak menika sampun merambah daerah Sleman Timur, Sleman Barat, Seyegan, Minggir, Moyudan, Sedayu, Godean. Sampun mrika ning mrika kalih tikus dalaran mrika ya pari-pari terus nika. Namun sak menika sampun mrika jalan teng mrika sewane lemah murah, Pak. Soale mbangane diberakke. Bocah kula niku ya mrika. Niku arep nandur melon wah padha karo babat alas iki. Kalau sukete saking okahe, lemu-lemu padha karo babat alas dhisik. Kalau wis suwe bero.
Jalaran mriku ya tikus ora kena disuwapa. Menika keuntunganipun. Nah, lajeng produksinipun sak menika. Nek pari menika produksine cenderung menurun, mula Ramukal Pak Poniran wau matur ngendika nek produksine 4 ton 5 ton wis bejo. Padha kalih mriku. Sleman niku ya iya, nggen kula riyen ya iya. Oleh guang ragat padha produksine hasilnya ming sethithik. Namung sak menika alhamdulillah menika elek-eleke 10 ton, Pak. 10 ton per hektaripun gabah kering panen. Mongko menika turta layak konsumsi, aman untuk dikonsumsi. Jalarane oleh nggunakake kimia, pupuk maupun pestisida sampun berkurang, aman dikonsumsi. Nah, nek nggunakake pupuk kokean, over, nek nggunakake pestisida over, niku mangke berasnya tidak aman dikonsumsi. Mestine mau memangan ki butuhe sehat, men sehat, mbasan mangan malah dadi ora sehat, jalan sing dikonsumsi. Residu kimiane dhuwur. Kula kinten rasa akeh-akeh lek kula matur. Panjenengan kemawon sesuk mbuktekke apa meneh sing daleme mung gejrik 7 sanden, ora mung kletan kali to. Mbaya ngulon sedhela. Ora ngentekke bensin setengah liter to pun. Mangke tindak nggen kula duduhke kahanane. Omah kula mung ngulor kulon ngepom pun ngoten mawon Pak Poniran. Mangke kae mampir teng kantor pengairan Brosot nika. Mangke rak terke nggen kula. Gampil. Kula kinten mekaten rumiyin kesuwen warangke lebih cepat lebih baik manut Pak Yusuf Kala ngaten. Nek manut Pak SBY menika bersama kita bisa ya. Ning nek Pak Jokowi menika kerja. Bener niku kabeh. Jalane ora gaweane ora ditandangi ora bakal rampung. Nek ditandangi ora rampung kae kelong. Semanten kemawon mangke menawi kirang pono saged mundhut prisa badhe kula caosi jawabanipun lan akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wekdal kula kondiran Pak Barjo. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih matur suwun Pak Tino Diarjo. Sampun cerita, sampun berbagi pengalaman, berbagi duit tidak dikira arep jago petinggi, berbagi pengalaman kagem kita semuanya, terutama terkait dengan tata tanam serentak. Tadi pun aturake keuntungannya, baik keuntungan soal lemahe, keuntungan suka biayane karena pupuk dan pestisida berkurang, kemudian saking keuntungan hasilnya, selain hasilnya oke, hasilnya luwe apik. Walaupun ceritanya sama, latar belakangnya mbiyen rikala tahun 70-80-an sami nandur ya pari meneh, bahkan nandur ora bareng kados pun aturaken Pak Eno kala wau. Kanthi perjuangannya Pak Eno dan kanca-kanca kula praga bisa merubah, iso ngowahi budaya, mulai kebiasaan. Ya jeneng kula matur melih, nek agek awal jeneng ngowahi utawa barang anyar. Itu ya aja kabeh rekoso, perlu perjuangan, perlu ikhlasan. Alhamdulillah pepede kita Pak Yetno, kemudian saat ini asih ditiru Pak Poniran. Karena keikhlasan beliau, ketulusan beliau ketika pengen berubah, pengen makmur ke kancane, padha dene petani, beliau petani. Pengen makmur ke kancane bareng-bareng, itulah menjadi seperti itu. Alhamdulillah pangeran maringi dalan sehingga bisa dirubah sampun saya ini mulai seperti itu. Itulah cerita sebenarnya. Nek rada ragu-ragu jenengan do tindak ndono. Nyepeda cerak, syukur nek pas panen melon mesti nek kundur do disangoni melon.
Ning nek akeh ya diitung sekilo pira, tapi nek ming 1 napa loro ya iki kayak kelasan beliau. Nah, waduh Pak, melone sae niki kula butuh sekental. Nah nek niku ya mengke enten etunge. Dadi matematikane tetep rumuse kajenge gathuk. Nggih, sintamale matur suwun Pak Eno, ingkang sampun medhar sabda paring pengalaman dhateng kita sami. Niki ajeng kula boyong sesuk ten Gunung Kidul. Kajenge cerita ngeten iki. Kan nek ming jak ngendikan jak diskusi teori, kadang sedulur kathah kan walah ngomong teori, kuwi rak ning kono, kuwi rak ning nggon buku. Nah, umpama kula sing ngomong Pak Barjo petani po, kula tani, nek kula iso ngeyel wong kula nyatani ya tani dadi. Makanya niki kita ngaturi testimoni pihak utawi pengalaman sampun kan saged pun buktekke contone hasil sebenarnya. Mengatakan Bapak Ibu sami terkait dengan pangandikan testimoni saking Pak Yetno Diarjo. Kalajengaken niki wedal diskusi, tanya jawab sekaligus nanti penjaringan aspirasi bapak-bapak lan ibu sami sing ten rika ibune wis ra eneng ya. Oh tesih, ketetekan Pak. Monggo wekdal kita aturaken dateng sedaya hadirin nembe jam 11 punjul 10 menit. Sing penting ora nganti kliwat jam 12. Syukur niki ming pangandikan panyumrasa siji napa lho gek tutup. Alhamdulillah. Wadene akeh nggih ra apa-apa. Ning ampun nganti suwe. Wekdal sakceripun kita dateng sedaya warga, sedaya hadirin nyebataken asma nggih Pak. Kula mewakili saking IP3A Pijinan Kamijoro saha GP3A Pijinan Kanan. Ingkang kula suwunken prisa sepindah menika tanaman serempak Pak. Menika wau saking Bapak Komir dipun mulai bulan Agustus. Menika biasanipun wulan Agustus menika sedaya bendung tawi sungai debitipun berkurang. Kita kok malah mulai pola tanam yang pertama. Sampai biasanipun Pak, menika pola tanam khususipun saking Kamijoro Pijinan menika kita mulai wonten wulan Oktober utawi November. Lajeng menika kehendak dari desa menika biasanipun menyesuaikan toyanipun. Menapa mangke saking pihak SDA menika wonten wulan Agustus penyediaan air menapa saged mencukupi untuk yang paling pedhit. Khususipun panggenan kula menika daerah Kretek Pak. Wulan menika mangke, wulan Agustus mangke nanem palawija khususipun bawang merah. Lajeng khususipun ingkang daerah Poncosari Pak, menika daerah Pethit. Menika nek dereng wonten udan niku durung tandur. Lah monggo menawa pamudhatan prisa kula menika tanaman serempak menika kados pundi. Menapa mangke toya menika wonten saluran wonten bendung menika mencukupi untuk mengairi sejumlah areal yang ada. Matur nuwun. Waalaikumsalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun. Nama Subarti, gabungan P3 Pijinan Kiri yang dari anggota induk P3A Kamijoro Pijinan. Di sini kami akan menyampaikan beberapa hal yang ada hubungannya dengan pertemuan pada pagi siang ini. Pada spanduk tertera aspirasi Komisi Irigasi. Itu hubungannya mungkin banyak yang cenderung ke irigasiannya bukan ke pertaniannya. Itu sepengetahuan kami. Jadi di sini masalah irigasi itu bagaimana nanti, karena ini komisi irigasi bukan komisi hasil tani. Nah, sekarang kami sampaikan permasalahan
pertanian ya, di wilayah hamparan kami memang di gabungan P3A Pijenan Kiri terdiri dari 16 P3A. Dan di antara 16 P3A itu ada yang itu masalah pola tanamnya, ada yang padi palawija, ada yang padi palawija. Karena di Petit di hilir yang dekat dengan pantai. Nah, itu pada waktu ini memang itu sekarang palawija ya. Nah, palawija nanti juga palawija lagi ya. Dan nanti masalah padi mulai November itu satu tanam, baru nanti palawija. Kecenderungannya karena masalah air, Pak. Petani sana itu setiap kota itu tentu ada sumurnya, Pak, karena airnya tidak mencukupi, Pak. Nah, setiap orang petani mempunyai pompa, Pak, untuk mengatasi air yang tidak ketersediaannya. Nah, maka dengan ini kami mohon ya, jaringan irigasi itu perlu dimaksimalkan fungsinya ya. Nah, karena komisi irigasi ini ya, yang di tempat kami itu masalah air memang mahal, tapi kalau masalah waktu hujan sisa-sisa banyak sekali ya. Banyak nggak bisa membuang, itu permasalahannya. Nah, untuk mengatasi supaya kos biaya palawija itu mungkin dibuatkan saluran yang betul-betul bermanfaat, karena ada salurannya kurang berfungsi maksimal, Pak ya. Karena dari tempat kami ke Sadap itu 1 kilo, Pak, tersier ya. Sehingga tersier 1 kilo masuk dusun. Tapi atas jalan pintas ada dam itu disuplisi dari sana. Nah, untuk sekarang posisi suplisi itu rusak, Pak, dan tidak terawat sehingga mengurangi yaitu air yang masuk di sana, sehingga petani menambah kos untuk biaya operasionalnya. Nah, itu Mbok Iya nanti dibangun untuk mengurangi kos biaya operasional, dibangunlah itu jaringan irigasi itu tersier di sana karena sangat membutuhkan. Nah, sudah kami usulkan lewat kertas yang kami sampaikan tadi ya. Itu, Pak, yang kami harapkan. Dan masalah hasil pertanian sana berambang dan padi itu, kalau masalah padi itu kembali ke sawah sudah habis kurang, Pak. 1 kali panen padi kembali ke sawah lagi masih kurang banyak sekali, Pak. Sehingga panennya itu nanti pada berambang pertama dan yang kedua nanti mungkin bawang atau cabai merah. Itu seperti itulah keadaan di kami. Itu sampai 100 hektar kecenderungannya akan pola tanamnya padi palawija bergeser, Pak, pola tanamnya. Sekian, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kesehatan sing pun aturaken, monggo, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun wekdal ingkang panjenengan dumateng kula. Nami kula Sumarlan, Ketua GP Pendowo 3. Ingkang badhe kula tangletaken masalah Pendowo 3 nika, Pak. Nika daerah Guwasari wonten Sipon Sindon. Ingkang sampun dibahas wonten dari 2019 ngantos sakmenika 2021. Dereng terrealisasi. Kalau wingi mungal Maret ngoten pun mandap, dananipun sampai sekarang dereng terrealisasi. Kangge Sipon Sindon. Sipon Sindon menika rumiyin ingkang bangun menika penjajahan Belanda di bawah
di bawah sungai jalan, di bawah jalan. Itu sampai sekarang sudah tidak berfungsi, tidak bisa mengalir di daerah Sakwetan Makam Sewu atau di bawah Ngosari itu, di bawah Ngosari itu. Untuk sampai sekarang belum bisa mengalir. Terus yang kedua masalah untuk pembangunan Gejelik atau dam yang di Soropaten RT 5 atau 6 itu yang mengalir ke selatan dan ke barat, itu sampai sekarang juga belum dibangun untuk damnya atau Gejeliknya itu. Terus yang ketiga di daerah Secandi, Candi itu di RT 1 dan RT 3 di Jetak Ringin Harjo. Itu juga kalau pas membutuhkan air itu daerah Palbapang, wah itu airnya nanti bisa rebutan karena yang ke barat dan ke selatan itu membutuhkan pembangunan Gejelik atau dam yang dibangun. Itu rencana juga sudah lama Pak, itu untuk Gejelik atau dam itu dari Soropaten maupun Secandi. Terus yang ketiga Secandi baru itu yang sebelah selatan wilayahnya RT 2 itu untuk pengairan sekitar ada 12 hektar. Itu hanya kecil Pak kalau itu. Untuk damnya sebenarnya sudah ada tapi sudah tidak berfungsi Pak, damnya itu untuk Gejeliknya. Saya kira hanya itu Pak yang saya aturkan dan mohon perhatiannya. Mudah-mudahan nanti sudah bisa terrealisasi untuk pembangunan selanjutnya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita bahas sareng-sareng, mungkin nek kokean ndak malah bingung. Ada beberapa masukan dari GP saking IPA Pijenan kanan, Pijenan. Ngopo kok mulai tanam Agustus? Padahal ketika sekarang biasanya Oktober dan seterusnya. Kebetulan saat ini penting betul Pak. Ten kami joro nembe pun bangun saking DAK ugi saking reguler APBD. Nembe nedeng-nedenge ditandangi. Bahkan rikala malah matine Juni, Agustus, September nggih Pak nek penting kleru. Nggih, niku malah plan. Prinsip kados matur wau. Dadi prinsipnya yang penting serempak. Monggo akan mulainya monggo nanti mungkin Pak Bondan bisa menyampaikan ke sana. Prinsipnya hanya ketika tanam serempak itu yang penting bareng dalam wilayah yang blok yang sama. Ora ting jerembul ketika nandur pari kados kula matur wau ning sing tandur ana sing garap ana sing dan sebagainya. Tapi mulainya monggo disesuaikan dengan kondisi yang ada di sana. Terus terkait Pak Bardi, Pijenan kiri, memang leres Pak, nggih, aspirasi kita hari ini, Bapak nggih segala panyuwunan, segala penggalian, segala usulan monggo pun sampaikan, mligi pun terkait dengan keirigasian, karena adik iki rembug komisi irigasi. Neng boten lepas niku nggih nyembuk kaitan dengan pertanian lan pangan. Saged pun aturaken, saged pun serat mengke nek mboten cekap wedale. Nggih matur suwun Pak Bardi, ngemetaken dhateng kita sami. Ugi ngaturaken nek pola tanam. Pola tanam panci warni-warni, nek padi palawija. Padi palawija. Bahkan nek sing padi bero.
Eneng sing padi polo ijo bero. Ini tergantung kondisi masing-masing. Jadi mboten iso dipadake. Karena kondisi wilayah itu tidak sama. Tapi dengan harapan kados pengalaman Pak Yetno, lajeng Pak Poniran, kemudian nantian kita sami. Yang penting serempak dan kompak. Menyesuaikan. Nek pancen isane padi Palawija nggih menggunakan sistem itu. Nek pancen isane padi Palawija luwih apik. Ning ampun nganti enten sing do wegah tani terus padi dol sawahe niku sing nyemelangi nek niku. Karena alhamdulillah kula progo pun mulai petani-petani muda. Nah, nek padi nek dol parine ra apa-apa. Padi panen pari dol parine ra apa. Padi dol sawahe niku sing cilaka dadi engko nek. Nggih, matur suwun Pak. Lajeng perbaikan jaringan irigasi Pak Badi. Nggih Pak, panci leres. Karena nyun sewu klasik ya, keterbatasan anggaran yang di kami. Ning alhamdulillah pijenan kami Joro tahun niki dikai duit akeh Pak. Sing reguler niku sekitar 2 miliaran lah. Sing DAK itu sekitar 12 miliar nggundandani jaringan kami Joro. Nyuwun dungane mawon muga-muga kalaksana sae kangge ningkatke pelayanan irigasi kami. Nyuwun dukungane rakyatan yo ngalami rada rekoso sithik. Kudune banyune wayah elep, wayah mili ora mili, ning ora apa-apa. Wong niku nembe kon prihatin. Insyaallah tahun niki rampung pekerjaan menika. Nggih Pak, matur suwun. Lajeng Pak Ketua GP3 Pendowo 3. Sipon Sindon Pak, nggih niku pun PR lama. Kawitan ke tahun 2018 nggih Pak. Bahkan rusake pun suwe. Panci leres Sipon niku dibangun kira-kira zaman Belanda. Tahun wingi pun trontong-trontong meh dikontrakke. Gara-gara refocusing. Gara-gara lebih diutamakan untuk penanganan Covid, akhirnya mboten situ. Alhamdulillah dongane panjenengan sami. Tahun niki insyaallah kalaksanaan. Rika pun diawiti meh kontrak. Dilaksanakan penyedia niku bocoran kula bocore anggarane ya Pak. Muga-muga niku ora dipotong melih. Bocornya kurang lebih 2,5 miliar kurang lebih itu kontraknya. Insyaallah dina Selasa nginjing badhe pun tanda tangani kontrak saking dinas kalian kontraktoripun. Fokus kangge nangani Sipon Sindon. Ning mengkeh desaine benten Pak, mboten kok nganggo Sipon meleh. Ning mengkeh rencana nganggo desain talang. Berarti kurang luwih 300 meter saka prapatan cilik Wetan Kretek nika ngilen. Terus mengke melumpat lepan bedok, ngidul rada muter ngoten niku judul tengah desa. Mengke ngagem pipa. Pipa diameter 51 in. Dawane 360 meter. 51 in niku nek dimecenteni ya sak in niku kan 2,54 sekitar 2,5 cm. Berarti nek 24 nggih meh swidak senti pipone diametere. Insyaallah dungane mawon muga-muga niki kalaksanan lumampah lancar mboten enten masalah. Wingi kula nggih pun silaturahmi ten PU Bantul Pak Kabid SDA Pak Yetno lajeng Pak Eka terkait dengan Kabid Bina Marga. Amargi saderengipun jembatan, saderengipun bak nika kan sakniki kangge drainase ngagem Yudit. Nah niku mengken karena sing bangun Bina Marga Kabupaten, kemudian anggaran ini provinsi sampun wonten rembakan. Sembilan malih dongane mawon muga-muga niki kelaksanan mboten dilongi anggarane isa tandangi permasalahan sing ten Sipon Sindon saged teratasi. Ngaten nggih Pak.
Lajeng Dam Soropaten terkait pintu lan daerah irigasi ing wilayah Cetak Ringinarjo. Pintu, nggih Pak, ini majukan kami, nanti kita sampaikan ke teman-teman koordinator wilayah. Dilalai kanca-kanca Korwil nembe sareng enten sosialisasi perbaikan rehab ten pintu kami Joro saking Balai Besar. Ajeng dipasangi saringan malih sak ngajeng pintu intake. Karena enten pintu saringan sing pun enten nika itu ternyata masih ada masalah kendala ketika mengoperasikan. Ngajeng dipasangi mulai kalian sarana yang lainnya. Niki nembe wonten sarang-sarang sosialisasi sehingga dum damel kula sarencang sebagian derek ten iki, sebagian derek ten sosialisasi. Ngoten nggih Bapak-bapak sami. Pangurus 3, Bapak monggo Pak Pon ajeng pangandikan terkait ini. Saya kalian GP3A Pejinan Kiri. Ingkang magepokan kalian tanam serempak. Ingkang kula nggih contoh wau DE Mlawong. Nek DE Mlawong Pak, nek mboten kanthi pelaksanaan ngagem pematian total niku mboten saged anggenipun badhe nyerempake Pak. Kados sing diaturke Pak Barjo, taneman niku wonten sing tandur, wonten sing matun, wonten sing panen. Lah ngeten niku nek mboten disek pengairane mboten bakalan saged. Ning nek sing pun lumampah kantun grengsengke pripun amriye tanam niku les serempak katon guyub rukunipun kompak. Niku ingkang baken. Ingkang sampun mlampah diuri-uri dipertahankan. Dados kok mboten terus kita niku merombak total niku mboten. Nek sing sampun monggo kita kembangke. Dados sing sakwau tanam serempak niku kados pundi? Niku monggo kawicaksanan penentuan MT niku wonten petani Pak. Dados ingkang badhe nentokaken MT musim tanam niku petani. Lah rikala sing kula nggih sampel wau teng Blawong, awit kawontenan Blawong sak sampunipun taun 2018, sak sampunipun normalisasi saluran primer, debit toyanipun menika estu Pak melimpah. Lah mila saking petani niku sakmenika kathah ingkang nglaksanakaken pola tanamanipun padi. Lah amrih kagem saged nglaksanakaken program tanam serempak niku kagem pematian total. Awit nek sing petani hilir niku pun biasa prihatin saged nglaksanakaken pola tanam padi-padi palawija, padahal malah justru ingkang hilir piyambak niku kawasan Bambang Lipiro niku dados saged sentra produksi tanaman jagung. Mila ingkang hulu harapanipun mbok bilih kanthi wonten program padi-padi palawija, produktivitas tanaman padi niku saged meningkat sehingga ing sakmangke dados sentra padi wonten ing petani hulu kawasan Jetis. Harapanipun ngeten menika. Pun nggih Pak. Mbok bilih ngeten Pak. Kados Pak Bardi kagem memaksimalkan jaringan irigasi wanci leres Pak. Saderengipun menika kagem pelaksanaan program tanam serempak ingkang kedah kita gatosaken masalah infrastruktur ingkang wonten. Mbok bilih kathah lining ingkang risak bocor lan sanes-sanesipun menika kedah kita benahi rumiyin sehingga anggenipun kita badhe ngatur utawi mbagi toya niku saged kasembadan kanthi lancar. Mbok bilih mengaten matur nuwun. Monggo Pak Barjo. Nggih, matur suwun Pak Poniran. Terus ngambali matur malih niki nguwatke dadi napa sing dikarepe tanam serempak niku nggih men bareng. Napa niate nggih men enten kebersamaan niate nek eneng makmure makmur bareng kangge peningkatan bareng kados pun aturaken Pak Poniran. Kados ngaten nggih Bapak-bapak sami. Cekap nggih kangge tanya jawab terkait dengan namung sakmenika kita lajeng aspirasi mbok bilih tesih wonten malih ingkang pun aturaken monggo wekdal kita aturaken ning nek ajeng diserat nggih diserat mawon mboten napa-napa mengke pun aturaken kajenge dirangkum kanca-kanca sekretariat. Berbeda ngaten Bapak Ibu sami ingin kita pepanggihan ikinipun diskusi lan tanya jawab ing siang punika kula anggen kula mandu mbok bilih wonten lepat lan gelapipun enten kirangipun guyonanipun
Ini kanthi niatan muga-muga nek ade santai guyon itu nambahi imun kita menjadi tetap sehat. Wonten lepat lan gelapipun nyuwun pangapunten, kita berkati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.